Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat ingkang kawula hormati. Dumateng para rawuh, para bapak, para ibu, kakung semono putri ingkang kula hormati. Wabil khusus Bapak Kiai Haji Nadif Hidayatullah Baki ingkang kinurmatan. Semoga kita nderekaken mujudaken puji syukur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan sehat bagas waras sehingga kita saged makempal manunggal nyawiji ing papan panggonan mriki kanthi sehat wal afiat. Panjenengan sampeyan sholawat sarta salam tansah katuraken dening junjungan kita, panutan kita, Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wanti-wanti sawadya yaumul kiamah mangke. Amin. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, tengah kula mriki badhe ngaturaken rantamanting reroncining uruting adicara ing enjang punika. Amba bilih adicara ingkang kaping setunggal inggih punika pambuka. Lajeng adicara ingkang kaping kalih inggih punika wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun aturaken dening Roh Mas Latif Abdul Rahman Wahid. Lajeng adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Rifki Nur Alvino. Lan adicara inti nomor sekawan inggih punika Mauidhah Hasanah ingkang insyaallah badhe katuraken dening Kiai Haji Nadif Hidayatul Baki saking kota Surakarta. Lan adicara ingkang salajengipun inggih punika lain-lain. Lan adicara ingkang pungkasan inggih punika panutup. Semoga kita buka pengawasan ing enjang menika kanthi waosan umul kitab sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kanthi waosan Al-Fatihah kala wau acara ing enjang punika dipun paringi kelancaran dening Allah Subhanahu wa taala ngantos dumugi pungkasan. Amin. Semoga acara salajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun aturaken dening Roh Mas Latif Abdul Rahman Wahid. Dumateng panjenenganipun wasana saha suwasana kula sumanggaken. Nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan ayat suci Al-Qur'an kala wau saged nambahi iman lan takwa kita, saged ngandelaken iman kita sedaya. Apabila acara ingkang kaping 3 inggih punika tanggap wacana saking pangarsa panitia inggih punika dumateng Bapak Rifki. Dumateng panjenenganipun wasana saha suwasana kula semanggaken. Nuwun.
Matur nuwun dumateng Bapak Rifki Nur Alvino ingkang sampun paring atur ing enjang punika. Mlebet ing acara inti dumateng para bapak, para ibu, kakung swana putri, acara ingkang kita tenggo-tenggo inggih punika mawidu hasanah ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Kiai Haji Nadhim Hidayatullah Baki dumateng panjenenganipun swasana saha wasana kula semanggaken nuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Kiai Haji Nadhim Hidayatullah Baki ingkang sampun paring mawidu hasanah ing enjang punika. Mugi-mugi kita saged neladani Nabi Muhammad lan nindakaken sunah-sunah beliau kanthi istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Acara salajengipun inggih punika lain-lain. Acara salajengipun inggih punika pungkasan. Semoga kita pungkasi pengawasan ing enjang punika kanthi waosan doa astungkara kafaratul majelis kanthi sesara. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para bapak ibu, kakung swana putri, apabila anggen kula ngacarani ing enjang punika wonten kirang langkungipun saking kula nyuwun pangapunten. Cekap sematan atur kula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.